santai, awan-awan santai gimbal gini kok. Oke, jadi wong. Oman turu ngopi kono nape? Ngopi di ngadepmu. Wis lah ayo. Wis, Berangkat. Bater bedam. Oman. ayo. Wer. Pengen ketemu amung pisonya wangi fotomu. Gus, kopi Gus. Gus seluruh. Karo. Yes, kopi seluruh. Ya, oke. Tak ada cek itu. Ayo balik. Ngomongan utang. Kopi nyatet. Jene ganti duit lho. Nyaret lah gak apa-apa. Ora kerja. Bulut cah. Cerita Sriti ngalor ngidul wis pancakane ngono sobone Tegal. Elek. Hanya kopo. Pames elek ngopi wae nyatet. Rasane wong. Pamis koyo cuma katok. Kali ini tepak kok. Gak ngrasani mok ngono tok. Ditapuk cangkemku.